Sai si anuti wa asai to mo ete miota taratani no pio koni ipom awerera nikuni no tatesu tuyuti tomoni kita eng cikara cikiara duruka nenu cikara itu Kimi ga yoga, kiyo niya, kiyo ni sachare, ishi no iwa otonarite, uke no usumate. Ngantos, ngayani pun ngarek, ngayani ganjel nek. Gendera ini Jepang ini pun dugi pucuk cagak niko gendera ini nganu merah tengah niko yang bunder kados bola ini ku leres ngadem niko karung goni apa-apa mbak aku nah pakaiannya ini ku jamaah Jepang itu di dunia nanten dudunan nganu batok goni nanti jok mbutat tembangan etni Goni sangsi kambine rami sikat tinggal bediat jadi kata ini gue tak gampang bediat. Atas yang buatan betah ni, zaman Jepang tu kena tunai yang ten wabah, anu wabah penyakit orang budikan wang-wang kata. Udan tumo, udan tinggi, iya ni ku ingin di petani nak wang turun ku mengerah tinggi, kalah kerah tumo, sama dia ni ku. Nami ku lo Mujiono Alseko Sutresno, lahir tahun 1933, lajeng lebet sekolah SR. Kasultanan tahun 1939. Bapak kula namane Wirotaruno. Mbah kula namine Sodongso. Kula mengkemutan dugi singen simbah. Ini kemudian perabot zaman penjajahan ada asli. Nek bapak kula aslinya ngeriki. Nenek Mbah Sodongso niku saking Wiryombon tuh Wiryombok kelurahan Jumblangan penjajahan Jepang juga tanggriki pun lahir pendidikan zaman Jepang ini nih pun nonton guru-gurunya pun nonton itu sekolahan di sekolahan itu sekolah rakyat Tasih zaman ini, tasih jadi ngonten sekolah rakyat negeri ini ngonten sekolah rakyat kasultanan. Nek, Mbah Kakung tasih kemutan buatan Pak Guru Nerien namanya sinten-sinten? Pak Guru Nerien itu namanya Pak Marto Tinoyo, Pak Sutopo, Pak Marto Atmojo, Pak Hadi Prawiro. Yen, kula rencange yen tasih nggih kathah ning nek sari kebon sami tilar donya sing tasih kemutan kancane kula niki sing cerak niki mbok dinem niku lajeng Pak Karto Wakijo ngetik meteng kancane kula niku lintune pun kata sing anu Mbah Kakung sing gitu kancakannya ini pun kata sing boten wonten lintune Jepang napa mawon Mbah Kakung diajari napa tulisan Jawi nggih tulisan Latin nggih lajeng yen bahasa Jepang dibulani abjad huruf-huruf Jepang saking saking abjad Jepang itu A, I, U, E, O
nek adat A, nek B, bak B, bu B, bro. Nek sa, si, su, se, so. Tak, si, su, te, tok. Betul-betul, betul-betul tak, si, tu, neng tak, si, su, te, tok. Ibu langi ongko-ongko Jepang, buru-buru Jepang. Nek ngitung ongko ni ku, nek setunggal, tunggu setosa ni ku, jadi ngitung et, ni, sang, si, ku, rob, si, hat, ku, su. Ni ku juga ongko setosa, ku, su. Sebelah ni ku, su, et. 12 su ni 13 su sang 14 su ku 15 ku rok su rok 16 su si nek 17 su ku sama sit sama ras suhat nek rong puluh ni ku ni ju dibalik ni nek lagu kebangsaan Jepang ku nek dua hari dinten Senin ajeng mlebu teng sekolahan ni ku kenem aja ngerek gendera kirane abang tengah kados bola niku nangge upacara ngerek gendera lagune Kimiga yo wa Kiyonia Kiyoni sajare Isino Iwa oto narite kukenu musumati. Ini kumpul tuki nginggil gendera nih. Nek lagu-lagu senase ini ngayun nonton sing lagu ini Kaka tau narapete ni isang to yo omoga koya ikiru nuba Tai tai sang no okaki kesu Tai tai sang yo arigatou Tai tai sang no okaki kesu Niku Mbah Kakung ngertos artose napa mboten Bu? Lagu-lagu Jepang niku. Niku lega wis lali kabeh bahasane. Nek bahasa Jepang ku kula tasih kelingan nek. Ha wonten upane nama hewan rupane kucing nggih upane anu segawon nek segawon niku inu nek kucing neko dadi inu anjing dan kucing niku inu to neko ha niku sing kula eling-eling nek wonten jaran niku omak pakaian sekolah niku nggih alah men sak wontene dadi zaman Jepang itu larang sandang larang sandangan itu wong-wong itu sandangannya yang mukah itu pun rusak nek yang di sandangan itu yang sak wontene malah nek nganu wonten sing damel sandangan yang di katok goni yang di goni wonten sing yang di rami rami penggolo niko di enam karena di damel sandangan mangke kangge pakaian tambah diyen sing wong ngangge sandangan iku golongane wong sing mampu-mampu sak boten-betene nggih pangkate niku lurah utawi jare niku sing sakit nganti sandangan ape-ape niku mergo nek lurah kali jarek niku utawi pamong lurah niku ken sebo teng
Nek riyen iku namane nggih. Kawedanan iku riyen dereng wonten kapanipun kendo sowan teng kawedanan. Iku ngangge sandangan seragam sing ngangge macake Jawi ngangge blangkon sing benike medhun ing tengah bener. Jadi potongane kaya jas iki. Tiang-tiang niku le dahar kalih napa, Mbak Kakung? Nek jaman biyen niku jane do niku sing sing gadah niku kangge masyarakat niku ming sego jagung, tewul, cindal. Pokoke wetune ngalah niku ming wonten jagung, cindal, kute, suwek, wi. Niku sing di pekuat yang riyen. Yuk lawe wonten sintrong regedek tompo wiyung zaman Jepang itu wong kondo nandur jarak nandur kapas itu yuk di kendo golek iles sing rupane kaya suwek niku. Yuk disetorke teng kedamak teng yang mana dia ni ni kau teng kapal lewat kau ajeng teng putah-putah sekolah ni kan sami setor iles ni kau dibayar mboten bukan kerja bakti ni kau ni zaman Jepang ni kau uang-uang tu seng uang nom-nom. Yang uang nom-nom pun rada gede itu kan rada kerja paksa dilungake pemerintah Jepang itu kan wonten sing teng Surabaya, wonten teng Kalimantan, wonten teng Sulawesi kan diperalat kalih tel Jepang kan damel wonten sing kan damel lapangan motor mabur, wonten sing kan gawe saluran-saluran air. Niku nek jaman riyen kan nganu kene sami nedha sami kirang kene nganu wonten kerja paksa niku kathah wong sing rumusan udo kathah sing mati mboten wangsul. Dados mriki ta kathah lare-lare ingkang yatin dipun tinggal bapakne rumusa. Jangan dia ni gue. Eh, anginnya tu kisah ni kini ki. Yang tiang pun bersyukur bisa bebas saking penjajahan. Misalnya tekan zaman saat ni kini pun dirasake kemakmuran. Ya mengat muka-muka di dohno saking kudo rencana enggal-enggal dilepaske saking wabah corona. Mungkin-mungkin doa sami pinaringan sehat. Mungkin-mungkin masyarakat Kalirejo, Tumugi Pagerejo, umumipun lansa Indonesia mungkin-mungkin katebehno saking kudu rencana mboten wonten halangan satunggal menapa. Mungkin-mungkin wabah corona ingkang tumiba ing Indonesia nggih saged enggal luar mboten-mboten kelanjutanipun mekaten kemawon anggen kula nanggapi. Mbah Marto niku ya suwane pinten, Mbah? Aku wis noko 80-an. Itne sangsi gorok singhat sihat kok. Ngono kae. Niku napa, Mbah? Kuwi carane ta iso. Oh. Iwa oto narite. Koke no musu mati Imbayo ya tiyo ni ya tiyo ni kacare isino ibao tona rite. Koke no musu mati. Kok di nganung kulek didulek-dulek kekwi